Upacara pundhut mantu Darma Wisuda. Banyu. Jiwa kasarira kula panjenengan sedaya waradin sagung dumadi. Nuwun sanggihaning para Mendoro pindho berlian sumara pindho srengenge lah menika taat mojo Sri Pengantin Putri Mas Ayu Putri Nela Sabarani kinanti mancing ing sasana kursi menengko yekti sang pinanganten putri pinunjuling wami bebasan pucuk rambut tumekaning padha ampiang sang wonten budiwanipun padha agemanira agem junduk mentul ingkang winanggun junduk mulan tumangga ebah kinaryo lumampah pindhane warara kang ngawe-ngawe marang pasangane ugal rinengga puspita katumpangaken ing jojo pindhane tetoko ingkang lajeng lumampah ageman keboya warni cemeng sinulang penenggeman dasar angagem sangsana rugi mila kasaroten pandang pateng kelebihan pateng celorok kaya ingkang alia Ujang Sido Mungkin Kacetok Bilu Sri Pengantin Negara Kayu Pamungkas Kesahipun Kaanti Lawan Rawin Kayu Candela Lalaki Sinulok Kenang Ketang Lumak Sono Lolo Nangin Sinanggo Tanpa Pintu Sampai Keluar Motor Nalika semono Risal Temanten Putri wis lega Poto agemanira ngagem Desa Pinarada Masyur sesumping kembang kantil kekalung melati nose agemanira cemeng sinulang bener nampak tanpa beda kaya jejaka kang ngawe-awe marang pasangane sinjang Sido Mukti sami lan kang garwa kinasih sanela warni cemeng gameng bagus bergas tanpa beda nalika samono dene lumampah sampun tumugi ing wiwaraning paliwarahan tumunten nuwun dumateng sang mira lan asih dene ombyonan temanten kakung sampun rawuh tumunten kaaturipun dene widodosipun anggen kula sowan lan inggih asrahaken penganten kakung pun dados saking Siswa Saputra Saparuh kapanggihaken kaliyan Mas Ayu Putri Nela Saparani putra putri saking panjenenganipun Bapak Mamen Budiono kaliyan sarwa ambuk salam taklim saking pisan sampun kula tampi lan kula aturaken dumateng warsanipun Bapak Mamen Budiono sekalian sarwa kaping tikanipun menggah pasrah panjenengan pengantin kakung pun anak Mas Raden Kusmo Saputra putra kakung saking panjenenganipun Bapak Agung Jayadi sekalian sampun kula tampi lan tumunten kapanggihaken kaliyan Mas Ayu Putri Nela Sabarani putri saking panjenenganipun Bapak Mamen Budiono sekalian sarwa Walang
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم حروف أو تصريح بلسان يا رد الجسم أنكحتك وزوجتك مخطوبتك putri Aina binti Mamen Budiono di mahri mushafil Quran wa ala diyat sholati halan Pripun para saksi sah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hawaidid dunya wal akhirah lana biha ridha wa lana biha khulah illa qadaitaha wa yassirtaha wa yassir umurana washrah sudurana wa nawwir qulubana wahdin bis solihati a'malana Rabbana hab lana min Panjang pengantin, panjenenganipun Ibu Juru Sumangga Loro. Menang. Senyum, senyum. Luki senyum mau. Lebih kurang senyum. Panganan putri ingkang kaabet panjenengan ibu nonit tuwing ibu yani hama pakrawuh ingkang roko acara kodho ngorek manungko wonten ing gantang kados mangayu bagya panggih pengantin ucap kang cinarito nalika semono lampahe sang pengantin kakung lan putri wis celak Igro risak kemanten kakung ambalengaken sedah linting ingkang sinebat gondang tutur gentosan pengantin ugi ambalengaken sedah linting ingkang sinebat gondang kasih Pada wedine Ron suruh lumah lan suruh bikin dilungu sese rupane lamun junikit tunggal rasane mengkuturau nasib saduga priya saduga wanita nanging sumembah dumateng kang raka mengku tanpa salami-lami sigro sang pengantin kakung tiga Ponan kang tiga kapitaring podo tengah Casangaliko kapraing tembung nidawi cipedi Minario kalapito pilesi pengantin berdirisan kalian ngomong ibu Negeri naman pelenismo Toyo-toyo bisa pengantin putri direvisi tepat dan tingkang rokok Mawi toyo sekar secaman ingkang pinajaran bokor besono Foto wedine Bila supunika kabeh pindalire Mitali tidak tanduk sikap laku panganti ingkang boten sae Sanadai sambekolo biswa sirno Sebel sial biswa uwal Kepalan biswa ilang ingkang mawuhkan paripurna wiji dumateng sampingangaken kakung dumateng kang rayi nelakaken pilih derajating wanita lan priya menika sami ibu ngalipitari ingebaken sindur dumateng pundhakipun Sri Amen.
Puji ing sindur kaasta panjenenganipun Bapak Mamit Budiono Binayakare sing pengantin manjing ing sasana renang. 3 Wahyu 4 Kodrat 5 Bondo Donya sedaya hamung kapurba kawasesa wonten astaning Gusti kang Maha Kuwasa pambudidayane. Nalika semono sampun dumugi ing sasana kursi rinengga tumeten kalajengaken upacara adat krobongan. Kawiwitan saking upacara bobot timbang utawi pangkon panjenenganipun Bapak Mamit Budiono Hamangku Pirit Kang Putri mapan ing Jejengukiri. Salajengipun Kang Ibu Putrane Gusti Pak. Padha agone. Kemudian kalajengaken kanan jero ugi winasan lenggaraken Sri Kemanten. Bebasan nandur becik, tunggul becik. Sakloron anggone jejodhoan nganti tumekaning kagen-kagen lan nginen-nginen. Menggah adicara selebengke Artolo Gabreseng ingkang wingadan rasa bangsa utawi tilang lampus. Tembus raos yang mengkapung kamus bali pamut bali wisma marang garwane. Langkung-langkung babagan arto. Semanten ugi piyambak putri menawi sampun tampi asil saking ingkang garwa anggone ngecake ya kudu gemi. Putri sampun ngantos boros. Menawi boros sami kalian kanca setan. Ingkang sepisan dumateng Kang Rai. Koso wangsulipun manten putri Ayu Putri Naila Saparani ugi anggotosi dumateng Kang Roko. Rapo anggenipun samudra minangka pramila bilih sakabate berdaya bunga susah padang pedhek ngertoso mulya tansah dipunlampahi sareng-sareng kanthi dinamakan Trisno Asih. Inggih Trisno Asih menika ingkang saged nglestareaken anggung malung bali wisma ngantos kaget-kaget inen-inen. Amin. Sono jengkar saking lenggahipun risang. Kemudian kalau durungipun menapa dene kalianipun. Kasebat ambone sigra manten parimbing saha sebat jojo. Lan kemudian masalah angka padha
sami karo wong tuwa kere-kere lamunane dhewe tapi sakit beda lan sabekala sampai sekawan doakan itu makin romolan itu mugi-mugi tansah dinaringan bagas waras panjang yuswa sampai alus-alus rikmanipun angepok-epok pundakipun jroning batos Rama Ibu tansah hanya nyuwun dumateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Welas lan Asih mugi tansah paring pangayoman dumateng Sri Atmaja pengantin ing mangke nalika-nalipun temanten sungkem salolo bapak kencet Brigjen Mondo-ondo jroning anak ngantos boten karaos mantelipun teman-teman Jawa ingkang bidhane kabeh mutiara ingkang Jawa kumaos bombong mongkok lan biak ngono uga kota ayu put naya saparani kabehane dadi kurang jati yo terjadi ning ibu tegese ibu kamu ada ibu kang pinter mulo letak iki marang putra-putra wong kabeh supaya dadi anak kang luhur dene eling yo ger kodene anak kuwi nggawe ibu kudu apik tingkah lakune dimeli kanggo contoh anak-anak kabeh yo ger aja basa iku ger aja lali panembahmu marang Gusti Kang Maha Kuwasa dimenan kepastian lan tuntunan saking panjenengan semangatmu selamat donya maring sejahtera Ati mas kawin ingkang sampun kasebat kawula bayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Rawuhipun besan Bapak Ibu Agung Cahyadi, kapiriraken umut
Lijan. Kalau XL. Ini kenapa? Ini crop top. Oh, cuma ringan. I hate this. Dia pengen roti sepedanya gak? Penggerajine bes. Gunting paling nganu gak ono? Kalau landep kok. Gunting ada. Iya, Mas. Itu dina Eli ojo ini. Berapa tuh? Mas aku minta itu dong kayaknya. Iki yo, Ke. Motornya masih cium lho. Dojan cak. Temen nanti. Nganten iki. Ya Allah nganten. Dua, satu. Tes, cek, los. Kembali ono nih. Langkahnya rada cepet lah kok aku.